Dewi Rukmana. Tanpa ingana sira setiap latihan kadang-kadang lemah, kadang-kadang langka semangat, rupane masih ana sing diraguaken. Memang bener apa sing den takonaken marang Rama. Ari wong wadon ora lepas ya bakti marang wangatua, iku sikaping anak karo wangatua iku bener. Uga bakti marang laki iku memang bener. Uga apa margane Rama sengaja mendidik awakmu Dewi Rukmana kelawan segala ilmu Rama, ilmu jayan kawijayan. Sabenere Dewi Rukmana, Kanjeng Rama lagi ngerasa kaken lara hati, sawijining kang terpendam suatu dendam kelawan wong Cirebon Dewi Rukmana. Oh, dada semekaten Rama. Memang kula nembe sumerep kanya Rama. Bahwa panjenengan enggak ada tujuan kang tertentu. Berarti kula niki sebagai generasi muda kudu bisa melanjutkan perjuangan wong tua koten. Iya. Yeah. Memang kula boten keberatan kanya Rama. Yen bae panjenengan sampun sumerep artose elmune kula niki jag-jag kangge menandingi tiang-tiang Cirebon. Lan cukup yen bae berhadapan kalian tiang Cirebon. Artose wantun kula niki tekade sampun bulat kanya Rama. Nah, iku harpane Kanjeng Rama no. Itik-itik kawit cing cilik mula sampe sira wis gede samono. Sanajan sira wadon ujude iku menghenen ya Dewi Rukmana. Apa mulane ngupai asma marang awakmu Dewi Rukmana? Ari Dewi iku wadon ujude, Rukmana iku waran lanang. Jadi sing dijaluk Rama sanajan sira wadon ujude, nanging tanggung jawabe kaya wong lanang, keberaniane kaya wong lanang iku sing mantak dadi ngarani Dewi Rukmana. Mengkono no. Nah, sekian kelawan Raman didik segala ilmu kedijayan, iki kanggo pelampiasan rasa dendam Kanjeng Rama marang wong Cirebon. Mengko den balas marang melalui tangan awakmu Dewi Rukmana. Ya, mengkono. Mangga Kanjeng Rama. Yen ugane panjenengan nyukakan ilmu dumateng kula, kula badhe leres-leres badhe nyecep ilmune Kanjeng Rama, badhe memperhatikan segala ilmune Kanjeng Rama sing dicurahaken marang pribadi kula Rama. Sira senantiasa siap lan sanggup ngemban tugas lan dawuh saking Kanjeng Rama no. Sanggup Rama. Syukur syukur sing diarepaken Kanjeng Rama. Yah, ngobrol-ngobrol Rama wis ngerasa pegel. Mengko Rama arep mlebuni padepokan dingin ya. Ya si Rama melatih diri kanggo nglancaraken ya diterusaken mengkonon ya Dewi Rukmana. Mangga Rama. Thank you.
karena bapuk. Oi, bapuk. Mrene. Oi, bapuk. Putri, bapuk. Mrene, oi. Hei, sembarangan bae. Ngarani uang bapuk. Anak-anak coba sih sopan. Dasar pemuda kampungan. Coba mudun pinjarane. Mudun. Gemuyuk. Aduh, bapuk. Ada lucu. Ya, mudun, ya. Ya. Eman-eman ning ganteng rupane. Eman-eman gagah perkasa wujude. Tapi sayang tingkah laku ora sopan. Siapa sejatine saliramu? Yai. Karang kendal kali wungu. Ajar kenal pung-pung ketemu. Ya bapuk. Iya. Masih kamilatan bapuk-bapuk baik. Ya. Ngenalaken karang kendal kali wungu. Ajar ya. Aku Jaka Seka. Jaga Seka? Iya. Diuruk mana? Putra Kiageng Pandan Sing Pulau Batak. Ngerti? Iya. Sama nok. Dewi Rukmana. Waduh. Dedek pengadege luar biasa. Wah. Luar biasa daripada biasa. Wah. Biasa bakal wong lanang. Ketemu korong wadon muji setinggi langit. Wai. Tetep pengadege beli samar kaya tunanganku demenanku iki Dewi Pakungwati Putri Cirebon. Langka sing dibuang, langka sing diciriwanci iki. Wah. Ya, barangkali wis tekang waktu nek ya. Pantesan lagi kada nong wadon ya. Ya. Lagi sulaya. Sulaya bumbangi bening wong tua. Terpaksa separan-paran. Demen wong wadon beli kelakon. Aduh. Ketemu karo bapuk. Wah, kebenaran iki ya. Ayo. Sarane Dewi Rukmana maning-maning bapuk. Hei. Putri sinten? Anak sinten? Anake wong kene. Ya wong kene ganaran ya tuh. Oh, aja maling-malingane. Berapa sih harganya? Pira sergane wong wadon? Plok-plokan wong wadon. Ngiar duwi nangun. Satu spitu. Percaya beli? Pantesan menghadapi isun ora sopan. Dianggap wong wadon iki sepele ya. Dianggap wong wadon barang mainan konon. Dianggap wong wadon kudolanan konon. Wislah, urusan tukar malangka waktu nih, langka tung nih. Sing penting bisa menghormati aku. Aku lagi sulayah, priwen carane supaya bunga dan bisa dadi siji. Wis singkat be. Iya. Singkat padat dapat. Konon. Sopan. Sebab wong wadon yen baik kenalan karo wong lanang sekali pun wong lanange bagus. Tapi tingkah lakue ora sopan, ora seneng. Bagin wong eraine biasa, tapi penuh sopan santun ramah tamah karo wong wadon, pasti tertarik. Sopan aja kaya berandal. Iki lho ngawangi apa? Ambune sampai nyerbet dung kene iki iki. Dia ngambune sing dingol ngawangi merek apa iki? Semere nyerbet iki. Nyetrum iki rasane nyetrum iki. Mas, aduh iki. Lho ngawangi dudu sembarangan ngawangi iki. Ambune sampai serbet mungkin iki. Mas Jaka Seka. Memang kula melu prihatin. Jaka Seka. Wong lanang sing gandang pertengkang. Sugih duit. Mobil-mobil sedalan-dalan dia kesapa? Wah, wong gedean. Inggih kula melu prihatin, Mas. Sawise Mas Jaka Seka. Artinya lagi sakit hati karo wong wadon, lagi karo wong wadon. Duh, persis kaya kula wong wadon nih. Wah, langka sungguh buang. Ah, dasar lagi sulaya bae. Awak semene geringe ke jare mbasane pengen nuru pra-pra. Upol jarana bapuk. Kin ketemu karo bapuk. Ayo bapuk apa sih artine? Oh, melatah cangkem ke bapuk. Iya. Ayolah, pengen bunga-bunga. Hidup mengkona, Mas. Lamun ugane panjenengan lagi sulayah karo wong wadon. Kula ugan rima atas kedatangan
Mas Jaka Seha. Bagus. Maksudnya panjenengan badhe punapa marang pribadi kula? Berilah hiburan, sing penting upana hiburan iki setitik be amber perak. Supaya primen. Ya supaya seger konon. Oh, konon. Siji kaya demenan kita atau lamun ditembangi, diiliri, dikebuti, dikosoki, dipetani iki. Aduh rasane sedap. Sebagai ganti. Oke. Iya. Iya, ayo. Ayo, ayo. Matane kaya damar kening. Bisa ngobati ya. Waras, waras, waras. Kayak rasa keobatan ya. Memang benar, cocok. Isin ngerti. Anane sampean teka ana ing padepokan jati luhur. Gustine sampean lagi ndoni rasa sakit hati. Ya benar, cocok. Tapi saya kiri waras kan? Iya, waras. Apa sih di demeni marang panjenengan? Putri dalam Cirebon. Putri dalam Cirebon? Ya. Siapa? Dewi Pakungwati. Tapi beli sidakan gak beli apa-apa. Ariana ganti nih mah. Sudah oke, beres. Beres lah. Mas Jakasena. Lamun ugane sampean. Kira-kira nabis keobatan. Jagate mendung, wong loroan, iya boleh. Gluduge gleger, aduh, inget masta nostalgia. Oh. Mengkenen mas, sebenernya kula sampun lelah. Nembe baik kula dipelajari ilmu saking Kanjeng Rama. Ilmu? Nembe belajar ilmu saking Kanjeng Rama. Ilmu apa? Iya, ilmu apa? Ilmu segala-gala. Wah, kepercayaan. Ilmu pengetahuan. Ilmu apa baik? Wah. Isin wis memiliki. Wah, hebat. Sampean pengen kenal Kak Rama? Iya. Iya. Pengen kenal? Iya. Kak Rama kula. Ki Ageng Jatiluhur.
yang kentit. Kan wis keceluk muluk kewantar tangga negara bawa kanyang lama. Sing cukup ilmune kaya-kaya langka senandingi sepur beng langit selumeng bumi. Pengen kenal karo kanjeng ramamu. Pasti pengen kenal. Ya yuk bakal ugane mengkol enggal-enggal iki kerudu gewis muni buruni bak kita balik ke panggonan ya. Ayo, ayo istirahat diatur kedoyanan ya. Iya tak sega wuduk ditaroi bawang karo kacang di sisi rasu udok. Iya tak yuk model-model. Ayo ayo berat. Nebas pati lelang nyawa begalan umur. Sebab apa paman? Nebas pati lelang nyawa begalan umur. Taring laut iki ketantangan. Ya, di antarane ombak kang gede, arus angin kang widasa. Ya, iki angrupakan sajining tantangan. Mulane ya. Wasiti, misun kudu kuatir. Anduli rasa curiga. Oh. Kita berdoa kelawan Gusti Kang Maha Kuasa semoga selamat ing setengah laut. Mulane ayo bebarungan kita mendayung. Nah, ayo Pak Sidik, ayo sebab perjalanan kita ini cukup aduh. Menerobos anane lautan Pasifik lan menerobos anane samudra Asia lan benua Afrika. Ayo dayungan bebarengan Den. Ayo paman, dilajukan perahu paman. Ayo, alas hati-hati Den. Ombaknya gede kan Den. Aduh, kita dedonga. Lamun di restu saking Gusti Kang Maha Kuasa wah bakal bahaya. Bakal kita ditekain bumi kelahiran. Ayo paman, ayo hati-hati paman. Berdoa marang Yang Maha Kuasa. Semoga isun selamat sampai ingkul Jawa. Wangi senter, ayo. Ayo, layar yang dipasang maning. Layar yang dipasang maning. Supaya cepat kita akan kenal. Ayo, sedikit kita memotong kompas, Pak Sidik. Ayo. Supaya selamat sampai tekan tujuan. Ayo. Sabar, Pak Sidik. Sabar, Pak Sidik. Kesabaran mahkota kehidupan, Pak Sidik. Naik kereta turun Semarang.
Masya Allah. Kita ngulati ngalor ngidul ngetan ngulon. Saya lagi njel kangkang, lagi ngelamun ning pinggir balong. Bok. Bok. Ngelamunnya apa sih aku? Masya Allah. Ih, gua ngus gede tua mah jelok ngelamun, Bok. Bok. Lembok. Aduh, gendut ya. Oh. Angger bae sira madut. Lo kok kaget-kaget di uangku? Anak apa sih, Dut, sih lagi? Eh? Ngulati ngalor ngidul ngatan ngulon. Kita, Ki, asingil anakan kita, Bok. Kita ngulati ning gureng witeng rengas. Ngulati sirak ulangka. Balik maning kita, mana marani sawah. Ning pinggir pejaratan kana undung-undung. Ah, bukat lembo ning kono. Langka. Ngulati maning ning waru doyong. Ngulati sirak langka. Ya, Bok, kan artinya, Kak. Sebesirakan separo turunan Kuntianak. Setan kuno. Masa ngeliat uang ini waru doyong. Ngeliat kita yang dudurang ngas. Nanti ngelamunnya apa? Ini nanti lamun ngeliat sirak. Eh? Ngeliat. Yang lamun kita mah bakal ngeliatin ini kita maning-maning ini restoran. Restoran apa? Restoran Padang kah? Harus restoran peteng. Peteng soten bakal ada marek kan, Dut? Alah. Siram mikirnya apa sih? Eh? Mikirnya apa sih? Hari kita ngelamun makin hidup. Anasin dipikir. Pasti. Ya ya sebab bakal wong ngelamun pasti anasin dipikir ya, Bli? Pasti. Nah, lagi mikir Bli. Pasti. Ngelamun pengen duwe rapi. Anak ya, Bli? Iya, iya, iya. Anak maning wong ngelamun pengen duwe anak. Nah. Anak maning ngelamun pengen sugitunya. Oh. Tetapi siram mangsa urua sebab ngelamun itu adalah salah satu penyakit. Percaya beli? Penyakit. Hei, Bok. Dading lamun niku adalah penyakit. Wong kaken lamun, lamun otaknya beli bisa buka. Efek sampingannya, edan bisa. Benar. Gantung diri bisa. Sebab ngelamun itu adalah penyakit. Penyakit ya, Dut. Oh. Wong ngelamun kan pusing. Pusing. Nah, konon. Pusing. Pusing. Pusing kibakan nempel ning bentis. Jadi lempeh. Lempeh. Iya. Nempel ning rambut. Jadi pada bodol. Oh. Kayak dene tanduran kenang hama warna coklat. Iya beli. Bener. Oh. Lamun pusing nempel ning batuk. Jadi kuyang. Kuyang. Pusing nempel ning mata. Ya lamur. Nah. Nempel ning gorokan. Ya serak. Nempel ning weteng. Ya pengen mangan. Ning dada. Mules. Ning pun doi. Ya nempel ning. Ya. Saya mau ngomong ke ngacu nang kopi doi. Iya artinya lamun pusing nempel ning doi. Wes, karanjiran setan. Beli baru itu siapa? Arpan beli anak rabi, arpan beli. Pasti diserah masa ulu gak? Pusing. Hari ngomong sih sama aku. Dut, hari doi ku apa sih, Dut? Ya ilah lo, ya artinya kun mah artinya gobloknya nutup temen sebut seki. Lamun mulanya gawang mah, ajak kakek pusing, ajak kakek ngelamun. Oh. Lagi beli kena ngelamun, beli kena pusing. Nah. Pikirkan mah nasib rumah tanggane majikan kayak Gusti Ayu Gantasari. Oh iya ya Gusti Magulung Sakti. Bener. Iya, bener kenal lah. Bener kena pusing. Ih, bawa makanya. Daripada, ya boleh? Ya. Daripada kita mikiri kang beli karuan. Beli karuan. Atau pusing sing ora karuan. Uh-uh. Mending nyapu halaman. Oh. Iya. Sebab itu adalah kebersihan. Kebersihan. Bersih itu adalah pangkal kesehatan. Benar. Oh, ini mah pemerintah kita lagi digalakaken. Iya. Oke. Daripada kita ngelamun kang beli karuan. Uh-uh. Contoh emang kenen. Dadak jentul dewekan. Mikiri bayar utang. Anak nangis jaluk jajan. Angka duit dek ning pinggir sawah disangka nyolong pepean. Astaga. Ngelamun kang beli karuan. Mending nyapu halaman. Bersih pangkal kesehatan. Turun ning peraturan. Ning jaman pembangunan opsi dadi pedoman. Memang peraturan. Sing aran opsi. Operasi bersih. Partisipasi perlu kerja opsi. Singkatan opsi. Operasi bersih. Opsi. Singkatan opsi.
aku mah kanggo kenang-kenangan ning anak putu ora. Nah, iya. Zaman kita kin ki, ning zaman pembangunan ora cilik ora gede memang kudu bersih lingkungan. Nah. Sebab bersih adalah pangkal kesehatan. Kesehatan. Kanan. Jut, encak bisa maning Jut? Bisa maning? Iya. Ah, masa? Iya. Encak, encak. Ngelamun kang beli karuan. Mendingnya aku alaman. Bersih pangkal kesehatan. Nurut ning peraturan. Ning jaman pembangunan. Opsi jadi pedoman. Memang peraturan. Sing arang opsi. Operasi bersih. Partisipasi. Singkatan opsi. Operasi bersih. Opsi, opsi. Singkatan operasi bersih. Opsi, opsi. Singkatan operasi bersih. Aduh, yakin mah aja kita dewek kabeh. Oh, sakume hamba rakyat singkareh ke Banda Sapon dening Gusti Sinuhun. Ayu yen bareng-bareng iku kudu ngerjakaken opsi. Oh, sebab apa? Ya, iya. Lamun kita jasmani bersih, rohani bersih, segala penyakit sing tumempel ning badan kita pasti bakal ilang. A I U E O. Yah, angger bae sira mah. Bo. Ko, Bo. Delengan. Ari wong agung Mas Ejen. Lunga ya alim. Alim, bener. Iya, beli. Ya iya. Mangan nganggo peraturan. Oh. Belum kayak kita. Mangan graus-graus bae. Kadal menteh aspal. Ya. Aspal-aspal aspal. Mumah ya mangan biasa. Bicara teh sejen. Iya. Karokan karo kita mah ya beli. Pokoke kin kaya-kaya Raden Magelung Sakti ki ana masalah. Sebab sejen tak dilengakan jari ki dalang wayang mah urate ngajuada alise anjeruk urut. Iya iya. Oh, lir umpamane manuk perkutut kang pilar suarane. Iya iya. Iya beli. Ya iya. Nah, tapi ana maning ari manuk perkutut sing enak suarane ya. Iku bisa dirokokaken lir umpamane perkutut Banjar Petung. Go, oh, bener. Regane larang. Regane larang, tapi enak suarane. Nah, iya. Iya boleh? Iya. Paribasane iki mengkene. Suarane perkutut Banjar Petung iku kadang-kadang bisa dadi rebutan yang masyarakat. Rongokna ki, Bok. Cak, ayo. Cukup kenang perangut-perangut mawon, Den. Yen ana sesuatu sing perlu disampaikan, sampaikanlah. Oh, nggih, Den. Sebab saya sebagai manusia itu supaya saya supaya pilene. Angger bae sira ngomong sing bener, Kadut. Rupane sampean lagi ngobrol lah kenapa, Paman? Ya biasa, ngobrol luru rezeki. Priwen carane supaya kula oleh sumbangan dana onon. Tapi beli lok pasang kula ki. Ya sing ane mani beli lok pasang pengen sumbangan dana. Lagi itu. Ya. Rupane pada seneng bae. Beli mikiri dan beli ngurui segala sesuatu tentang dirine Pangeran Magelung Sakti. Hah? Karo Rayi Gandasari. Apa wonten perlu sing dibahas lho. Muling semono. Ingsun jaluk saran lan pendapat sing sampeyan. Sehubungan Rayi Gandasari seolah-olah mencampakan berpaling karo diri ingsun. Nah,
sesungguhnya apa sih gak disabab-sabab? Apa coba? Cak apa, Dut? Iya, Kinki, artinya Gusti Ayu Gandasari Ki berpaling. Iya. Apa artinya berpaling? Oh. Sebab lan lantarannya apa? Apa? Apa coba? Apa berpaling, coba, Dut? Apa, Den? Iya, dadi ingsun iki ya seolah-olah beli dihargai. Mm-mm. Dadi ingsun sebagai suami nih. Nah. Mesti kudu dihargai tata etika lah, tata krama. Bener. Iku salah satu sikap lan watak Sri Kandi Cirebon. Bener. Toh kenang apa saiki seolah-olah acuh karo diri ingsun. Ah, salah. Bener, bener sampean. Sebenarnya Gusti Ayu Gandasari itu menghargai sampean sebagai suwi. Angger. Suami. Nggih. Wis siwi kok. Su-a-mi. Iya, sebagai suwi, Pak. Iya, priwen. Aja kemu yuk. Aduh. Angger bae sira mah. Menghargai sebagai wisu. Wisu-wisu priwen wis ya. Suami. Angel kula bisa ngomong suami. Oh, bisa. Aja kemu yuk. Aduh. Tapi mengenen den. Yen mah arane gah pendapat, ya beli. Sebab sampean iki keceluk pahlawan Cirebon bisa kanggo contoh lan tuladan ning sepapadan. Oh, artine ari sifate wong agung iki kudu nglakoni sabar. Den. Uga Gusti Ayu Gandasari bisa negelem dikawin ning sampean. Apa sih maksudnya kawin? Karo sampean lantas sawise kawin ora kena campur besok yen wis akhirin zaman. Lamun dudu Gusti Ayu Gandasari wong sing paling sabar. Beli mungkin kok kon gelem. Aduh, kok separak-parak temen kene cangkeme iki. Samprot, kok samprot, mundur. Apa belok disikat ta? Ada te gerigis. Masyaallah. Iya, Den. Sebab ari wong wadon mah kabeh perasaane halus. Perasaane lemes, perasaane. Bener, Paman. Sebab sinalokaning para pujangga. Hatine wong wadon sehalus sutra, selembut salju. Nah, ngerti Den? Hmm. Apa sebabnya wong wadon sampai bisa atine halus bagaikan sutra? Apa coba? Niki wonten sejarah Den. Oh, jadi anak historis ya. Nah, bincang apa sejarah Don Cang? Sira bo, buru beli menusa pertama ni alam dunia. Embo, sampaian buru beli Den. Paham paman. Sinten? Nabi Adam. Oh, menusa lahir ni alam dunia itu adalah Nabi Adam. Adam diciptakan kening para malaikat, iku sing aci neng geni, aci neng bumi, aci neng angin, lan aci neng banyu. Diciptani malaikat jelek dadi manusia, dipai arwah dening Gusti Allah, iku arane ambekan. Baru dadi manusia den. Sawise dadi manusia, jare malaikat, wah, manusia beli bakal bisa berkembang. Lah, mun ora nyiptakaken manusa wadon. Bener. Mulane malaikat nyiptakaken maning manusa wadon diarani ibu Hawa. Ari Hawa ku apa? Udara. Udara. Iya. Oh, Hawa itu tunggal udara. Nah. Iya. Dicipta jelek dadi manusa wadon. Tapi pada nyipta manusa wadon ora sing acining geni, ora sing acining bumi, ora sing acining angin. Ikun jokot sing dadawala. Ne wong lanang. Balung. Nah, balung igane wong lanang. Loh, ari balung igane wong lanang mah lemes. Nah, lemes. Lemes sing ngendi bener? Mulane tugase wong wadon kudu bisa lemes-lemes barang sing akas. Hah? Oh. Lemes-lemes sing akas priwe? Ya artine, ari balung igane wong lanang kan bengkok. Ya bengkok. Iku tugase wong wadon kudu bisa bengkokaken barang sing lempeng. Oh. Ah, ngaco ah. Ih, kenyataan Den. Jadi lamun sampean nafsu, sampean marah, wong wadon nggak lemes, sadar sampean. Tapi lamun sampean lagi nafsu, lantas wong wadon nafsu bagaikan geni lagi murup dibanjur karo bensin yang tambang gudar. Bener. Nah, tapi sesungguhnya paman, kudu ngawerui segala lintasan peristiwa kang terbuat ning bumi pertiwi Cirebon. Okay. Bahwa diri ningsun orang memaksakan terhadap Rayi Gandasari. Loh, orang memaksakan pangestu. Ari sampean bisane kawin karo no Kayu Gandasariku, apa margalan lantarane? Ditempuh karo tetesan darah
hembusan napas sebagai pengorbanan kepengen menggapai prima dona Cirebon Rayi Gandasari atas dasar respon dan restu pangestu saking kabeheng para wali katut rama guru Pangeran Cakrabuana meridui ikrar ingsun suka kawin karo Rayi Gandasari. Tapi kenyataannya paman, tapi kenyataannya lan ternyata bahwa Gandasari sikap lan perilakunya laksana musang berbulu domba. Musang berbulu domba. Apa kalau berubli siram? Paham ya. Musang berbulu domba itu adalah salah satu musang. Aja kemuyu. Salah satu apa? Ari ngomong biasa bae, salah satu priyen. Ya musang itu. Wes, gak wes lah. Wes ora bisa ya wes lah. Siram ari ngomong angger bae kok. Wes kita bawa karo siram malah. Siram pintere ledas ngendi? Siram kita mau soal ijazah bebas buta huruf. Ijazah apa? Bebas buta huruf. Bebas buta huruf pada ijazah re. Yempu. Ya. Dipakai kertas. Ben, kulap takon karo sampean. Sekalipun sampean iku oli restu sing mbah kuwu, oli restu sing para wali, tetapi sampean kan gelem kawin karo no Kayu Gandasari. Dasare apa? Dasare demen. Dasare demen. Ya beli? Bener, Pak. Demen itu adalah jin cinta. Sebab peribahasanya cinta yang merembes ning kalbu tanpa pilih bulu. Nah, Ben, urup li kalimat cinta sing endi asale? Durung medhut. Ya, kita sing urung medhut. Sing endi? Mbok. Ya. Aja para gemuyu. Cinta iku asale dari bahasa Tiongkok kuna. Dudu cinta ari wong kanama. Iya, apa? Cinta. Cinta. Bahasa Cina kok. Iya. Cinta. Sebab iku digunakaken ning muda-mudi kaum Cina. Artinya jare wong Mandarin mengatakan, "Wo hen cin cin kau tau ni." Artinya aku senang bertemu sama kamu. Dari pertemuan-pertemuan itulah timbul wit ing tresno jalaran soko kulino. Tapi bocah wadon zaman kian beli mengkonon den. Priwen paman. Wit ing tresno jalaran soko limang ewan limo. Berarti beda karo benge. Sebutin mah jaman sekina bocah wadon ku duit. Tidak ada 5 ribuan. Ah abang payah. Minggi. Ada 5 ribuan abang saya. Iya itu. Iya. Mulane den. Lihamun sampean bener-bener tresnane sampai mendalam sampai sejurane ngati. Sampai kudu ngelakoni sabar. Apaan jarene wong sabar mah kekasih Tuhan. Sampean kesering ngomong karo kudu. Bener paman. Oh, tapi kurang abdol e. Langkung saya mah dipanggil mawon. Lah, bagus e. Sampean perlu nimbali. Nggih. Rayi Gandasari. Makaten. Heeh. Kangen mriki. Bener paman. Ya usah diundang, Dut. Ayo, ayo makat. Hei. Oh, hei. Ayo makat. Dirundung kesepian, kita kudu bisa menghibur. Ya iya, benar. Nap. Anak apa sih? Lagi jut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bulan nom. Aduh, kum kita sibuk cek pelun sih. Kau ya apa sih sampean? Ngomong kita nak assalamualaikum, jadi sing jawab bener kan? Nok sing jawab, kum waalaikumsalam. Dasar sampean wong tua tua beli kena anggur tua. Undang wong. Dalam rai coba. Raca coba. Oh,
pokoknya sampean dua kaca. Kaca nih balong. Balong yang laut bisa bae, banyak bening macam apa? Lah, kagebur sepelep sebelah. Aja kakek ngomong. Sing penting sekian urusan yang Gandasari. Sampean minggir. Anu, tadi maksud saya itu berhubung ini di luar kota. Berhubung luar piwe nih. Siga diobongi apa? Dikokon apa nih? Kayu Gandasari ditimbali ning Kang Mas Pangeran Magelung Sakti. Sakti. Iya, nok ditimbali Pangeran Magelung Sakti. Sakti-sakti apa? Sakti. Sakti. Nah. Mandragunanya Pangeran. Mandragunanya Pangeran Priwe. Iki Magelung gitu. Ngomong lah. Sira mari ngomong nyaru gede gentah. Aja kakek ngomong sampean. Sing penting sampean minggir. Urusane Gandasari. Pada mereka panjenengan lho, Dik. Iya. Dut, ayo. Minggir. Ayo. Dari mana minggir? Sampean aja lewat kene lah. Sedikit. Bisa-bisa mau ketul. Den, Den. Sakti. Janji, janji. Apa itu artinya janji? Iku hanya omong kosong belaka. Dasar wong lanang lak tanggung jawab. Kang gak ngerti nek. Kang Mas Magelung Sakti. Sampean keceluk muluk. Ka undang, ka onang-onang perintah gak negara. Bahwa sampean sebagai senopati ngalaga dalam Cirebon. Tapi sampean orang anduwe ni pengertian atas semangkatnya Jaka Seka. Pribadi perasaan isu ngerasakan khawatir terjadi hal-hal sing dikaruan si menimpa anak Incerbon. Rai Gandasari. Ketimbalan kamu. Aja keliru. Aja anduwe ni prasangka buruk terhadap diri ningsun. Meskipun hatiku sekeras baja, tapi jantungku tetap berdarah. Dua ini rasa kesadaran, lan dua ini rasa manusiawi. Den, nong amit dikin den, bokat kula kurang sopan ya, nyaluk pangapunten. Ari wong rumah tangga mah, yang tukaran iku genting tanana pegot. Artinya, singaran tukarku kembangnya wong sono. Dadi daripada sampean cekcok mah, ayo be pada kula mancing dingin. Oh, seneng-seneng tuli dihormati dingin. Entas penghormatan dan lain sebagainya, tukar maning ikut tidak jadi masalah. Artinya mboten dados persoalan. Oh, mangga kula aturi dingin, santapan kula, masakan kula. Oh, sing kepatiwasa kula ki gawe masakan terutama kanggo nok kayu ganda sae karo Pangeran Magelung Sakti. Bagus, eling dingin sampean. Sobat santun kelawan isu sehingga dimajukan. Makaten pamireng sedaya. Mugi-mugi kaset ingkang badhe medal niki atau sing sampun medal sinareng carios pedang sakti berkenan dumateng hati panjenengan sedaya. Sandiwara Indra Putra pimpinan Mama Kardono. Kangge selajenge badhe langsung akan malih pedang sakti ingkang nomor kali. Pedang sakti ingkang pertama asetnya sambun medal sinarang presiden Mak Titi. Maka namung semanten kemawon pertemuan kula kali panjenengan sedaya gampil disambung. Masih gerak dipateni masih anamanin dong. Direngakan suarane Nok Titi.